kok aja nyengkir ulun bojleng iblis laknat gojekan Om titi yuang kalau bermani rojo diwaktu Sotoro swingron kemapaning wono pribasore semono deling untuk pangan Apa aku lagi nampa pidana saka Gusti sing gawe urip awakku iki ya Adati-ake kewan sing padha kumliwer Dewa dini saiki aja to sing gajah karo macan lan banteng. Kula ora kemlibat ana ing pengarepanku. Manuk-manuk ora saba ning alas kene. Bareng saya menengah laku jebul. Alase butak. Akeh kang padha gawe kapsang saya ning alas akeh wit sing padha ditegori lali nandur temah luhake banjir sabab ora ana kang nandur banyu yo padha welas marang alas saisen-isene iki yo aja nganti padha dirusak marga ngelingono iki alas kanggo anak putu wajib dilestarekake aja nganti dirusak ndak kabeh padha tuna waduh Gusti kula nyuwun pangapunten kula nyuwun tedha Gusti sampun ngantos kawisesa gesang kula menika. Walata. Semlamar kang dalem jayeng katon. Jebolono wong kang lumaksana ijen tanpa wahya. Tak cedhakane sapa ngerti yen iki dadi mangsanku. Mandheg dhisik Gus, mandheg dhisik. Aja mbacuk lakumu Gus kowe tak takoni. Yen ora gelem prasaja, lakon dadi panganku kowe Gus. Krura kagiri-giri Genyol Praboto Abang kalagar manguwuh mungsuh Hamintolang Anggrer Singonabdo Sadi bagi narsano brupo Bojleng iblis langat padha kucekan wong titi yuang kelut remane raja diwaku Manegus kowe tak takoni teja-teja suleksana tejan wong anyar katon ngarep kang sedya mburi kami nangka tigas kaurian sapa kang dadi wangi muwur daging aku Gus yaksa tangguh marang aku balik ngendi dongklan percekanmu sapa ya dalah ditakoni Durublaka junjung dongko parat
Aku ingin mawar sing ngalas kenyaranku Ditya kala tali murda balik kuwi sapa ha? Nuri saking Prangkawati Abimanyu kekasihku. Abimanyu Yangka Wijaya. Parang setiamu Gus. Aja mambuh kang dadi lakuku mara semingkir bakal tak gawe liwat. Ora kena lanjut kudu bali. Aweh lanjut ora aweh nurudha paripeksa. Ora weruh kawar kenteng, ora ana janur kuning ndas buta ingkang cepopok. Ndak sampan ndak sandung. Parambut tak pegas curiga. Wah, adalah wani parang aku. Apa kang tau deni? Putra Pandhawa tata kanthi wisaya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Ora weruh kridaning buta adoh tak balang bedama. Cerak saut sampripun ndak nggo ngriyep letuk wandang wae. Petis manis pupus tebu saupama kepriye watine kepriye karepe
mangun kung kanduan rimang nirleno tanpa kaning kulon wundu kulon Bathara Kamajaya sungkem kula mugi kunjuk iya yang nggih Abimanyu ulun tampa kita bekti marang jeneng ulun kulup Angka Wijaya Kamajaya padha raharja nggih nulinggih Rama wilujeng sowan kula sungkem kula mugi kunjuk Rama iya ndak tampa nggih bekti kula pegulun bekti kula pikulan iya ulun tampa kabeh repat Panakawan Angka Wijaya kula wonten dawuh kita aja ngupaya wangkening yaksa ya ngresapet iku mau kemayang ulun kula nyuwun pangapunten pepulun iya nibos padha-padha marman ulun manggi marang kita Abimanyu ingkang wigati asung penut marang kita Angka Wijaya aja kesuwen suraning Praja Wirata sebab wektu iki kahanan saya gawat ya sabab wang kaling si Duryudana kang moka gelem balekake praja Ngamarta marang Pekunden Pandhawa wektu iki Pekunden wis nglakokake duta kang wekasan kang ing Dwarawati kepriye kababare usut prapting praja Ngastina mula tuminggal Barya Abimanyu karaben nyumurupi ing lelakon kang wis mandhang marang kang Dwarawati ya nggih muninggih nistakaken dawuh dadi wektu iki Ndaraku Pandhawa ngutus marang Gusti Dwarawati Kamajaya nuwuninggih Kanjeng Rama iya yen ngono prayogane enggal bali karabe ngerti waing parapatan saka Ngastina ya nggih nuwuninggih Kanjeng Rama Sumi goncang Kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh kandrung sabarang kalbulu wukir moyak mayik kula nyuwun pamit sami pangestu tuwin panjake Wirata Pepulun iya muga rahayu lakumu kuluk aku ya njaluk pamit Kamajaya sumangga Rama sareng kaliyan kula wangsul dhateng Kayuwangan kula nyuwun pangestu iya donga dilunga Kamajaya kula nggih nyuwun pamit kula nyuwun dhuwit dewa ora tau nggawa dhuwit ali-ali nggih purun ngreges eka iki
tasah manggi ayu yuwana ing sambe kala nggih angka wijaya. Taos padhaake putraku ing Ndhurawati ingkang prapta wis lenggah satata nggih daya-daya pun bibi mundhut katrangan paran pawartaning kondhira pirembugan kelawan Kurupati nggih Kresna nulinggih anak Prabu pun bawa widoro iki kepareng cemadhong dawuh kados pundi pikantuk ing Rembag nggih anak Prabu. Nulinggih bibi saha Paman Widura. Sasampunipun kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk patukut Kanjeng Bibi saha Paman Widura. Keparing kula atur wuninga bilih anggen kula mripih Kyai Kurupati purna mangsulaken negari Indraprastha dhumateng para kadang Pandhawa. Kelampahanipun gagal wigar tanpa pikantuk damel bibi. Yayi Duryudana puguh hangekahi negari Ngamarta hangajab dumados sing perang sami kadang Kanjeng Bibi. Katangi-tangi sing Sang Kunti mangkono kaya manapa ya jagat Bendoro pun bibi wis mikir tangih lamun Kurupati gelem mulung atine nggih Kresna yen to perang kang dadi pilihane tak jaluk anak-anakku Pandhawa aja padha cingeng wis ora kurang-kurang oleh Pandhawa nempuh marang dalaning karahayon ewa dene ingkang dipringgakake babar pisan ora melu mula saka iku nggih Kresna wis ditiwanci Pandhawa nindakake jejiban luhur yaiku ambrasta watak angkara ingkang sumandang marang Kurawa sak ratune pisan eling nasipun Tadya Werkudara Janaka kelawan kembar Yonggere Kresna dheweke iku satriya dudu brahmana
satriya mono kesabaran winates kulub pun ibu paring pangestu jaluken bali praja ngamarta kanthi ngungalake dada muga Gusti tansah mayungi marang anakku Pandhawa pamriyaja kangsa ninggal marang marganing kautaman kulub nun inggih kaluhuran dawuhipun Kangjeng Bibi namung mawantu-wantu penyuwunipun para kadang Pandhawa minggahipun Kangjeng Eyang Prabu Matsapati paduka Bibi Ratu kaaturan kondur dhateng negari Wirata sareng sak lampah kula awit para kadang Pandhawa kados kirang tatak manahipun menawi sedaya ingkang tinandangan menika wau mboten tinenggan paduka Kangjeng Bibi Ratu nun inggih Kakang Mbok mboten nama kula menika nyengkakaken paduka jengkar saing pangombaan niku babar pisan mboten kados leres aturipun anak Prabu Kresna anak kula Pandhawa mantar anak Prabu Indrawati kados langkung prayogi menawi Kakang Mbok kasdu nenggani dhumateng ingkang putra Pandhawa kersanipun bombong penggalihipun Kakang Mbok Nyai Widura iya yen to tetela mangkono kang dadi pamintaning adi-adi Pandhawa pun Bibi ora kabuktan nuruti ya nggih menawi saking sampun ngantos dayanipun monggo Bibi kepareng temen-temen kula dherek beda sak menika iya ya nggih Kresna Widura wonten dawuh Kakang Mbok pun Kakang mundhut pamit bakal bali kumpul marang anak-anak Pandhawa ya Widura kula ninggih sumangga Kakang Mbok mugi Gusti tansah ngayomi kula nggih nyuwun pamit Paman Widura nggih anak Prabu sumangga patuko badhe ngayu dhateng kadang Padu Pandhawa nggih nggih mugi-mugi Gusti tansah ngayomi dhateng anak kula Pandhawa siang ratipun bobot datang kendhat maosaken pandonga dhateng jaring para anak kula Pandhawa nggih Kresna Kagyat sang kapirang perinangkul kinempit kempit wonten menapa ngarep kae tepining kali kok ana wong kang lagi mangsa semedi kae sapa menika mboten pangling Yai Karna Bibi nembe manembah dhumateng Gusti piyambakipun yen ngono tenan kene ya nggih aku arep merpeki marang anakku Basukarna dhisik ya nggih
Kanjeng Ibu Kunti ingkang repeking unggihan kula. Wonten menapa bibi kula sing nggigah ingkang kula nembe mangsa semedi manembah dumateng Gusti. Sadaya dawuh Kanjeng Ibu. Iya nggih Karna. Marmanipun Ibu nemoni nggon lagi manembah iki. Ingkang wigati paring sumurup yen to Bratayuda Jaya pinangun sida kelakon kok nggih. Oh nun inggih. Perkawis menika kula nggih sampun kaparingan dawuh saking Kakang Prabu Kresna kok Kanjeng Ibu. Lajeng wonten wigatos ingkang pundi dene Ibu ugi paring sumar dhumateng kula. Ngene ya kulup gandeng ora urung bakal kelakon perang gegempuran ing antarane Ading Pandhawa lawan Kurawa. Ayo nggir, sira kulup ndak kanthi tumuli kumpul lawan adi-adimu Pandhawa. Yen wis manunggal, banjur barengan nyirnakake mungsuh kang maha mbektur angkara yaiku Kurawa sak ratune pisan ya nggir Karna. Matur nuwun dawuh patu Kanjeng Ibu kula wau. Namung nyuwun pangapunten kula kepeksa mboten saged nuruti menapa ing dados krasa patu Kanjeng Ibu. Sababe apa kulup sepisan kula ngrumaosi sampun pinaringan kamukten kali Nyai Prabu Gurupati. Kaping kalih kula sampun prasetya nun inggih. Swaraosipun kula kepengin badhe lumawan tanding kali Nyai Janaka ngantos tet sing ngliduri kawekasan Kanjeng Ibu. Mengko dhisik Karna kados pundi? Yen menapa kowe bakal wentara mungsuh karo adimu dhewe nggih Karna? Nuwun sewu. Estunipun adi kula menika sanes Pandhawa kok Ibu. Sira aja nyelaki ya nggih. Pandhawa kaya adimu. Sabab sira iku putraku kang pembayun ya Karna. Menawi pancen paduka menika ibu kula, sabab menapa dene wit kula kang sejateng ngantos sak menika kok mboten paduka openi? Menawi menika adik kula, king menapa kok paduka wonten misahaken kalih kula wit awet? Nuwun sewu Ibu radi kelatur-atur kula Ibu. Karna bab kuwi kabeh punipun nggono maring kluputaku ya nggih. Kahanan kang tumadi nalika semana iya mung sabab punipun nglabuhi lan rumeksa marang negara Mandura kok kula. Mendah kaya ngapa rusak ing jeneng Praja Mandura. Yen to padha nyengurupi atmajaning Ratu Gusti ning Grebini mangka durung palakrama Karna. Mula paripaksa aku wentara misahake sira kulup. Karna jebul sira semono uga isi jejabang uga wis nglabuhi marang asmaning Praja Mandura ya nggih Karna. Inggih. Kanthi alasan menapa kemawon menika saged. Namung nadyan mekaten Ibu. Kula kepeksa mboten kempaken adi kula Pandhawa. Sabab kula mboten gadah raos tresna dhumateng Pandhawa kok Ibu. Mila kula gadah raos tresna kaliyan Pandhawa mboten wonten sabab wiwit arep sampun paduka pisahaken kaliyan kula. Saha malih kula mboten saged pisah kaliyan Bapak Adirata Dalah Nyai Nada inggih kula mentah dhumateng badan kula Kanjeng Ibu. Tuwun kula mboten badhe pisah kaliyan Nyai Duryudana ingkang sampun paring kamukten dhumateng kula Kanjeng Ibu. Yen menapa bakal kowe tega mateni marang adhimu dhewe Karna, Ibu mugi kawuningan. Ing nami Pandhawa menika namung gangsal kok Ibu, namung gangsal. Kirang saking gangsal sanes Pandhawa, langkung saking gangsal inggih sanes Pandhawa. Dados benjang menawi kula kelampan perang tanding kaliyan Nyai Janaka. Menawi ingkang pejah menika kula Pandhawa tah gangsal. Nanging menawi ingkang pejah menika Janaka
Pandhawa iki tetep gangsal wetah sabab kula ingkang dados jangkeping Pandhawa kula wau Kanjeng Ibu. Namung Ibu boten perlu kuwatos. Awit ing benjang kelampaning perang tanding kula purun kawon kaliyan adik kula Janaka kok Ibu. Anakku nggih, anakku Pandhawa. Kowe menang wae kok tak jaluk-jalukke to nggih Janaka. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Kula nyuwun pamit saya nyuwun ngestu Kanjeng Ibu. Anakku nggih. Allah. Aduh Bibi Ratu, kula rak sampun matur to Bibi, Yai Karna menika sampun kagungan adeg-adeg ingkang tangih jango saged ngendhakaken Bibi. Sampun to lamaking Bibi, mbok iki dewa pisan, kula kinten mboten badhe katampi dhateng Yai Karna. Kedasaken debat lampan menika kedali lampangan Kanjeng Bibi. Inggih menika Bibi monggo para ingkang senggang kepawa enggal imut tumuli kula boyong dhateng negari Wirata makemaken para Pandhawa manunggaling ibu kaliyan para putra wau saged dados sasrana jayaning Pandhawa saha tumungken senaning watak angkara ingkang ngemuli negari menika temah ambabar dumateng hayu-hayu rahyuning bangsa ing Nuswantara menika Bibi.